Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sahabat Mas Pras Channel juga Nizwa Channel. Kita di hari ini mengadakan napak tilas, yaitu di petilasan Watu Tumpang, yaitu Ageng Wilis ya, yang bertepatan di Sungai Lembu Sarongan. Ini teman-teman kandangan ya. Ini keberadaannya di sini. Kita akan mencoba mengekspos agar jenengan tahu sejarah bahwa Ki Ageng Wilis pernah mengadakan pernah singgah lah intinya di Banyuwangi bagian selatan, yaitu di Sungai Lembu Kandangan Sarongan di Kecamatan Pesanggeran, Kabupaten Banyuwangi teman-teman. Ini kita akan sana bersama tim spiritual kita, ini Mbah Yoso. Keberadaan Watu Tumpang itu di tengah-tengah kebun karet teman-teman ya, di tengah-tengah kebun karet, tidak jauh dari akses jalan raya teman-teman ya. Ini Assalamualaikum. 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 Saking Garuda. Berarti mundut gambar nih lho, Mbak. Assalamualaikum. Kapunten nderek tanglet. Niki keberadaane sinten niki, Mbah? Oh, niki pesarane Syekh Maulana Sayyid Ibrahim Nggih, Datuk Rahman. Datuk Rahman. Niki judule teng Setinggil Banyuwangi ngoten nggih. Pinggir Mundar. Siti. Banyuwangi. Kula kalih Mbah sinten niki? Jamban. Kalih Mbah sinten kula? Jemari. Wah, Jemari. Nggih, pripun sejarah pripun niki? Niki kan sawet napa kan tempuke teng mriki. Ngoten. Sawet Purwo. Terus niki Mbah Kai niki. Nggih. Terus yang Supriyo Nggih. kan yang Sanjita. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Lajeng Kalian Mbah Slamet antaripun Mbah Sumber ingkang Bawito. ngoten. Teng ler. Oh, ngoten. Nggih, wonten. Nek mboten nyemur piyambak. Mboten wonten. Oh, ngoten. Nggih, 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 nggih. Kadang tiyang nu kadang namung ngawu-awu. Oh, ngoten. Nggih, nggih, Nek nggih. kula ganti rek didampingi. Didampingi piyambak nggih, kalih beliaunya nggih. Nggih. Niku kan desane niku asale nggih, Kek Sian Roe Topo nggih. Nggih. Teng niku wetane Kakap Nggih. pinten atus taun ngoten. Kula namung critane kalih saya niku. Nggih. Awit sesupe ngriki Sian nggih Pak Wiryo napa niku. Oh, nggih, nggih, nggih. Wono niku Nggih, nggih, nggih. griyane. Nggih. Lajeng kalian niki Gumuk Kancil apa niku kan. Oh, nggih, teng mriki Siler Baru. Nggih, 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 nggih. Kan nggih tempuk niku. Oh, kalih mriki. Nggih. Nggih, nggih. Tekne umpami awake kiambak sami-sami berangkat ngoten kangge napa nggih pertemuan. Pertemuan teng mriki niki. Nggih. Oh, Nek ada. saya niku asline sami teng Wilis. Wilis niku sing sebelah pundi? Anu di termasuk Jawa Tengah. Nah, Oh, teng Gunung Wilis niku. Nggih. Kan celak kalih Pandan. Oh, nggih. Kelan kula mireng niku terase dia teng mriki niki nganu, napa ngarani? Petilasane Ageng Wilis, sanes nggih. Ya nggih. Anu asale nempat niku teng Wilis. Oh, ngoten. Asmane Syekh Maulana Syekh. Sayyid Ibrahim. Syekh Maulana Sayyid Ibrahim nggih. Datuk Rahman. Nggih, beliaunya kan diserang kebluk. Syekh Maulana Datuk. Syekh Maulana Sayyid Ibrahim. Ibrahim nggih sing dikarani kalih tiyang mriki Mbah Bujuk. Mbah Bujuk nggih. Bujuk nggih. Nggih. Bujuk terus pitelasane niki Watu Tumpang niki nggih. Watu Lumpang niki nggih. Niki
pun rena kalih niki. Oh, ngaten pripun niki. Niki kan ceritane niku anu lho. Sian sering banjir. Oh, ngaten. Terus manten-manten niki kan dirusak oleh yang Jawi. Nggih. Bujur piyambake menjadi pundhut nyawane. Oh. Namun dicekulaken nang gedung niku sak sepeda ini. Ngoten. Lumangsane niki jalan enak lho. Nyemplung gedung. Nggih. Nggih, karo niku. Oh, berarti Mboten wonten oh, mriki. nggih. Berarti leres nggih niki petilasane Ki Ageng Wilis niku nggih Syekh Nggih. Maulana Sayyid Ibrahim. Datuk Rahman niku nggih. Oh, nggih. Kampuke Niki terah turunnya saking pundi? Saking Mojopahit apa Mataram kinten-kinten? nek niki asline nggih anu termasuk nek diwacane Mataram niki ahli iki dono wae nggih. Cekapan Nggih. Mataram kan ceritane mboten Nggih. fair. Nggih. Ngapunten lho. Nggih. Sebabe malah sepuh kula piyambak. Nggih. Yang Mataram. Oh, ngaten. Berarti kemungkinan Ageng nih saking anu nggih, Mojopahit berarti nggih. Nggih, mitenipun ngaten. Oh, ngaten. Gambaran nih. Gambangan, nggih. Lah, Hmm. Pak, niku presiden sing pertama Pak nate kok. Pak Soekarno. Nah, Nggih. pedune nggih. Nggih. Kene cemeng. Nggih. Ketoke awon. Rawuh mriki. Nggih, ngadep. Teng Lah niku- sebelah pundi? Nggih. Oh, teng sebelah sumur niki. Iki teng tembok iki. Oh, teng kula mriki. lenggah niki. Oh, ngaten. Dalu napa siang? Dalu Oh, jam dalu. setengah kali. Oh, nggih. Ngoten mawon nggih. Anu, maringi tinggalan. Rencang kula kan kata sing seneng teng nomor. Oh, zaman togel. SDSB. JP. Nggih. Kan tapi nggih wong kula mboten ngreken. Nggih. Nah, nek kula ngreken kan ya telepon bank tumpukan. Ah. Kula kan sing penting paringi seger waras slamet sinenjang sang. Nggih, leres. Perkara dunyane wong titipane pangeran Nggih. kandhane apa sing nyetir. Nggih. Nek namung ngajeng di kantong piyambak nggih mboten damu. Nggih. Tanggone titipane kan teng fakir miskin. Mbah Bujuk, Mbah Buju. Mbah Bujuk gelare. Ki Ageng Wilis ka Mbah Bujuk sami nggih. Nggih. Satu piantun nggih niki nggih. Nggih. Nggih niki Yang persil iki kan diserang geblok. oh ngaten. Mantap sumber jambe krek-krekan asale terjun nang rumah sakit. Nggih. Abere niku dipendhetaken tipi ngriki. Oh, tenggene mriki petilasan Nggih, niki disalaken. watu lumpang niki nggih. Disalaken ketel. Oh nggih. Diunjuk. Bojo ketel jenengan pripun? Kula paham, carat gede ketel niku nggih, leres. Agung niki sing Nggih. anu ya. Oh. Asline kan Tulung Agung lho. Oh, ngaten. Niku cara ketel dikani toyo Nggih. kan ini yang iki. Oh, Insyaallah abel. tahun pinten ngoten niku waktu kejadian Menawi niku? mboten klentu taun sekawan dasa pitu nali. 1947 nggih. Oh, nggih. Ki Ageng apa Ki Agung? Ki Ageng. Ki Ageng Wilis nggih, Mbah Bujuk. Sampai nang buan. Mriki kepele nggih petak. Oh, ngaten. Kula sering kadang dilingkahi ping 3 ngoten. Nggih, teng mriki niki nggih nggih. Rencang kula ajre nek kula balah wong ya Nggih. ijarane kiyaene. Nggih. Paling ya nimbuli lah. Oh, nggih. Kadang ya kula dipanggi ini anu napa katenane kabeh gedhe Oh. lembiak-lembiak. Oh, ngaten. Sing teng mriki niki nggih. Nggih. Kula mastani ilo-ilo bae. Oh, ngaten. Sering nampak ngoten nggih. Nggih. Tapi wong kula nggih siang dalu rekene sering cek iki. Nggih. Kadang kaget. Oh, nggih, pun kawong lah nggih. Nggih. Kok kadang ya dugi teng liya. Oh, ngaten. Nggih. Kula tambah di paling sedekah riuk-riuk ngoten. Nggih. Cuk. Kali. Kalau ngenane tambah wonten dilalah kula nyapu-nyapu enten yang ngeteri ketu Oh, petak ngoten lho. nggih. Ya Allah ki lak setelane
Ijadah. Oh, Maknane iki nggih. kongkon. Ngibadah. Nah, aja sampai dot. Oh, ya alhamdulillah. Nggih, Mbah. Terus. Nggih kula iki ambak matur ngeten iki nek mboten nyumurupi kali suca kula piyambak nggih mboten wantun. Nggih, leres, Mbah. Awit Leres. tiyang awu-awu niku kadang nggih lek tiyang mboten lenggah teng sanding kula. Oh lah. Lah moro-moro leres. ditapuk kan mboten kanten. Nggih. Nenek napa enten insyaallah adik kula menah nate ya. Nggih. Namung kula sing ditanggung. Nggih, alhamdulillah panjenengan iki jelas sejarahe, Mbah. Sembah nuwun keterangane nggih. Nggih. Wis niki kula tak mendhet gambar mriki. Nggih. Kali nyuwun carane apa perjalanan capek. Oh, nggih, Mbah, nggih. Gendang ngono. So, Mbah, so. Cakeng wilis. Fotonya sama aku terjelasannya ya. Iya. Saya tuh gede enggak apa-apa. Ini tak ambil aja. Bismillah. Nah niki tilasen sinten niki, Mbah? Lah niku Napa niki? tiyang mboten dingah nyelapane. Apa kosan-kosan kan. Oh, kusen to niki. Nggih. Kula pikir Cendera seneh keramat. keramat nih, keramatan. Niki kok bentuke kados perahu to, Mbah? Nggih. Kaume kuno makuno niku nggih dukunge tiyang Bali napa. Oh, ngoten. Bentuke jukung nggih niku. Kok Nggih, kula tinggal kok kados Terkenal kan waktu watu tumpang. tumpang tak lumpang lah ini. Kayak perahu. Cung enten lumpange wonten sungai niku. Kan kuno. Ya, baik teman-teman, terima kasih banyak sudah mengikuti perjalanan spiritual kami bersama Mbah Yoso, juga keterangan dari beliaunya tadi. Mudah-mudahan ini menjadikan manfaat dan berkah-berkah bagi jenengan semua. Terima kasih. Dan jangan pernah lupa untuk selalu bantu subscribe, like, share, dan komennya di YouTube Mas Pras Channel juga Indonesia Channel.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.